Tata Pandhawa Gadiwisaya Bono Margana Baiwarayang Wisigan gulingan limo Wah, satra bagus. Sapa Den? Ya sapa Den? Satria Tanjunganem Abimanyu. Kowe sapa? Wah! Yen ngono iki kukubanmu iki. Dasar kepranyata. Aku iki sing budalake para bajil barat kiri kudu. Para kawulamu Tanjunganem. Aku maling sukma, aku maling raga. Yen ngono tuwas kebeneran Den. Nunggulo tak dikit karpen enggalku tekaning pati. Surga ginawayi luput aku kowe kang unggul jurit menangi luput kowe kang temekeng tiwas. Gaglak limpamu wah papake wadukku kowe. Ayo nono sikit. Bosku. Butane Digdaya. Sinten? Pengakune maling raga, maling sukma, dudu mungsuh sampean. Niku mungsuhe Semar. Mangundur kula papakne. Wah! Semar. Iya. Maling sukma. Ndi Abimanyu atok kapake kuwi momong aku ora ngerti. Lah kelingan. Mula tak kandhani. Nanging aku nek ora iso mateni Abimanyu. Aku malah sing diula-ula dawa karo Ibu Betari. Yen ngono kuwi wani karo Semar kepepet. Kudu aku uga wani karo Semar. Kene mergaring patimu.
Waduh. Mudyar. Omong apa kowe? Mula nek ngombe aja oke-oke. Dadi ora mendem. Dadi nek kerengan ngombe oke. Aku ora ngombe tikus iki. Musuh Semar. Apa ngopo? Dimpoki. Sapa? Wah Semar. Wah, aku ya malah kababan aku malu mumet aku. Lah perang wae. Lah urung ya mumet. Wah, cilaka iki ketemu wis Semar. Wah, mundur. Sumareka den prayitna sumurire seka badhe. Ora patut maning sukma maning raga nganti para bajilban. Giri Gudha para kawula Tanjungan. Mulane kahanan Tanjungan murat-marit ora karo-karuan. Ora padha semingkir saka Tanjungan tampan ana Gumbala Geni. Kaya namaken Gumbala Geni Kyai Semar Budana. Saknalika para bajilbar ingkang dumunung wonten ing Tanjungan bubar mau sami pating gleruh sami sesambat sesakitan. Sumingkir saking Tanjungan wangsul wonten Dandang Manguri. Saknalika Tanjungan tata titi tentrem. Singkiraken klebet Tanjungan sampun kula damel tata titi tentrem. Iya Semar. Lajeng keparingipun aku mung karing gayu. Wahyu iko jati ingkang sejatine iku papan ana ing Kahyangan Cakra Kembang. Ana ngarsane Wang Pukulun Kamajaya. Niku anak kula. Jaya niku. Awih kula gendong mawon karep ben cepet. Petruk kowe ngenteni ana kene karo nolo Garing Bakung aja lunga-lunga. Ditinggali mal. Nek nggo jajan-jajan wandamu padha dene lunga bareng ra nggo dhuwit kok kon ninggali. Monggo sesarengan kalian kula mangke kula sing jawabake Gus. Ayo wis.
kadi netraning gorapuh sabdaning kugila rangkaning kanikara sageter kini dengan engkong lir sing ini ponco babat toking sotowono mering pagagan mangu Brahmana Narpaseng mboten sisipan ing kula kados menika Rama Ismaya. Iya Kumajaya. Nyaosaken pangabekti kula kunjuk tak tampa. Pangabekti kula kunjuk Bukulun Yeyengger Abimanyu banget panarima ulun nggih Abimanyu. Rama menika kados pundi dene ing mangke rawuh nganti Abimanyu. Ngene Kumajaya. Aku sedya takon kelawan kowe. Apa bener Dewa arep nurunake Wahyu Eka Jati? Lamun cetha arep nurunke Wahyu Eka Jati, sejatine iku pepintane titah sapa? Apa pancen kuwi direbutake kabeh para titah kang hambek utama? Rama menawi Kanjeng Rama ndipesa perkawis menika sejatosipun menika pancenipun utawi pepintanipun Abimanyu. Kuwi pepintane Abimanyu Wahyu Eka Jati inggih Rama. Nanging kalenggan menika tasih dumunung wonten ing Kayuwangan Ngundarandir. Semareka den prayitna sumule seko bali titiani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedi tengeng latar milangono lintang Bima Sekti yen ngono apa kudu munggah Kayuwangan Ngundarandir? Ayo bebarengan aku derekno. Menapa ing mangke Rama mboten nenget bilih Rama inggih saged migunakaken kanthi mantenging pangesti. Saged wawan pangandika matur wonten ngasane Wangpada kanthi sarana aben ajeng Rama. Wah, aku ra ning ora tau nggunakake kaya ngono kuwi slari. Aku ki nek ora adu arep ngono ki ora. Ana saiki modal do nganggo HP. Cepet. Suwe ora tau nggunakake. Ya, ayo bebarengan nuwun kanthi mantenging pangesti kunjuk atur ana ngarsane Wangpada. Kocap kacarita. Kamajaya mewah Sang Hyang Ismaya sesarengan minta sing Bathara kanthi anenuwun kekalih rogi sedaku sawu juga nutupi baban Nawawiwara Nawa wilanganing sanga wiwara kari bleger jagating titah Madyapada
Saiki wonten babahan 11 nang ingkang kalih saban Bantala. Kantun songo sedaya saged mengo sajigo ingkang boten saged mengo. Saged mengo lamun Titi wanci ajal kamukswanira. Kang pinangka pangkesing panca indriya kadang catur kang benekas sajiga kang sinidikara. Kang pinangka nut laksitaning brata. Kanthi sareng mantenging pangesti saekti. Apa kang jinangka bakal kasembadan. Tanggaping sasmita wang padha ingkang nuwun kayang ngundarandir. Yen nurunaken kanugrahan Wahyu Kajati jer punika pepintanipun Raden Abimanyu. Tumrot saking Girgantor Wahyu Kajati. Manukma jagatnya Abimanyu semorot mawa tejo hanalai jagatnya Abimanyu kalenggan punika. Paripurna Rama Semar. Sampun wah malah badhe turu aku. Kowe ora nggunakake. Iso njur kebacut turu. Kok iya iso ya. Iso kebacut. Anggepku ngono ya nenuwun. Bul bacut. Sampun angsal damel Wahyu Kajati. Kocap kacarita Raden Abimanyu nuli nyuwun pamit. Sawusnya cetha sampun nampi Wahyu Kajati ya nilar Kyai Semar Badranaya. Saiki pancen atur-aturane angen. Saka Madyapada digendhong tekan kayangan kene. Aku bareng itu gawe wong tua ditinggal lho. Matur nuwun apa piye? Aku nek ana apa-apa ra aku sing dadi parang jujuan. Ya ngono sindane cok nyinden kae bener. Digawe becik ora nidani. Mlaku dhisik ora ngenteni. Sinden ki nyemelangi nek ngomong. Celemang-celemong sok numusi sing lanang. Wis sasa aja melu guyang-guyu kowe sa. Kowe ki ya klebu wong nyemelangi kowe sa. Tak nututi ndaraku kemojo iya Rama. Inggih yang bekti kula kunjuk tak tampa ya Nggar. Saka ngendi? Gayuh kanugrahan Wahyu Kajati. Etuk gawe Nggar. Angsal damel pangestunipun syukur-syukur wong tuwa malu bungah. Eyang badhe kersa tindak pundi?
Aning tanjuke bantu karo putuku Abimanyu piye to? Nek namung wis ketemu ana ing kene cukup ana ing papan kene wae. Kersanipun Kanjeng aku arep tak wejang kene. Badhe mejang dumateng kula ngelmi menapa. Ngelmu sing pancen sing tak paringake ora ana jenenge. Nanging bener-bener mengko ora ngurakapi marang jiwa ragamu lho. Saka tresnaku marang putuku Abimanyu. Inggih, kula kantun nderek meremo. Ganti kowe merem mengko cepet ngelmuku temanem ana ing jiwa ragamu. Kula nuwun injih. Kula kedah merem, aja melek. Meremo wae. Nyambut gawe apa-apa kuwi janji merem. Mesti ora weruh apa-apa kok enak. Wong merem kok. Tegese nek merem ki peteng. No. Ketoke ayu ora ana gunane. Wong tinggal merem. Kocap kacarita pitados sang Abimanyu bilih ing mangke badhe nampi wejangan Cinaka janggane sirna mergolahi aku mau ditinggal mak prung ngono. Wis etuk gawe kok terus ninggal. Pilono kowe truk kaya janggane tatu emo. Kaya dicokot. Gawan bali ning Amarta. Pasrahno marang Sinundrawati. Iki padha kumpul ning Amarta sadurunge nang Tanjungan. Gendong kancane Gareng emah bubulku kumate. Ayo gong kancane. Ya tak kancane aku nek arep kowe setia kok, Truk. Ya. Ning sing gendong kowe ya, Truk. Iya tak gendongi. Ya engko gedene emah apakah aku ngancani tok. Ayo tak kancani. Aja
balogo kadi langit mambang tanpa sulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur jimat pepundhen kula Prabu ngantos randhat rawuhipun ngaturaken pambagya panakrami kula nuwun Yayi awit saking puja pamuji Yayi praptanipun Kengkara Ndwarawati nir ing sambikala pangendikanipun Yayi kula tampi Yayi amung puja pangastanipun Kengkara mugi kunjuk Yayi sami aji kula nuwun inggih Prabu kula tampi mahanana katentreman nagari Ngamarta Sidang kakangku bektiku tampanana Ki Mas Kudara tak tampa pangabekti kula kunjuk Prabu ya kadangku kaipe tak tampa bektimu kaya iki sanggeni iya wa bektiku tampanana ya wa tak tampa nggih Ramarjina bektiku tampanana ya nggih sanggeni tak tampa Bapa Werkudara bektiku tampanana bocah saka kayangan wisanggeni tak tampa Wa Prabu Kresna bektiku tampanana ya nggih wisanggeni tak tampa kaya Ardar piatur nanging semene saka sawetara aku tak mundi prisa lawan Koko Prabu Kresna iya prayoga mangkono wa Koko Prabu ngantos randhat rawuhipun wonten wigatos punapa. Ngaten Yai. Sejatosipun rikala semanten kula menika sedya jumangkas sesarengan kan Koko Prabu Baladewa. Nanging rikala semanten wonten Ndwarawati wonten Kakang Semar ingkang sowan wonten Ndwarawati nyuwun ngampil pustaka Jamis Kalima Seda. Keparingipun Koko Prabu supados kula masrahaken lajeng kula pasrahaken nanging senjata cakra tumuli nututi lampahipun Kakang Semar Ndawau. Usana kula ingkang supados disiki lampah prapta wonten negari Ngamarta dene Koko Prabu ing mangke damel sarana tentrem lan nyuwun wangsulipun pustaka Jamis Kalima Sada. Mekaten. Oh mekaten Koko Prabu inggih ya. Lalat banjur putraku wisanggeni. Mbok menawa kedadian Ndwarawati iki ana gandeng cenenge karo Kakang Katemben tak lakoni. Aku Katemben papakan kawan Wa Prabu Kresna ingkang dudu sejatine. Bareng kelakon Pacakra kelawan aku Badar Jatin wujud ora perlu tak kandhake nanging iki mbok menawa ana gandeng cenenge karo katentremaning Tanjunganem. Lamun aku njarwakake mengko mundhak aku nampa sapu dendaning dewa mengko mundhak kesiku merga iki ora kelase wisanggeni iki kelase para pepundhen lang-lang indriya mangun mangungkung Wiswanipun patih dosi nuwun ketiwasan iya napa Kakang Udawa ketiwasan sinuwun Ndwarawati geger leres ngendikanipun sinuwun bilih Semar estunipun telik sandining mungsuh
Rikala semanten lajeng badar toga. Keterangan ingkang beto ing mriku Pendhita Durna. Majenge Pendhita Durna dadi sra sedanipun Yai Syaki miwah Sinuwun Mandura. Sinuwun. Lajeng kados pundi Pustaka Jamus? Menapa Puspita Wijaya Kusuma ical malah ing kawimbuhan sedanipun Keng Raka Mandura miwah Yai Syaki sinuwun. Lah apa? Iki mbok menawa kedadian sing katembe tak lakoni kok. Nun sewu Yai. Kula sedya damel satentrem wong Tanjungan mlangkung Yai. Macan sapa? Aku ora ndi jeneng. Ning aku iso omong. Kowe sapa Gartokaca? Wis ngerti dadak takon. Tekan pene apa sing tok apa? Aku goleki Ratu Ndrawati. Sing jejuluk Prabu Kresna. Dari kotori sang Gatotkaca Dinon mabak harga suta kuwat Nyikarawa Prabu Kresna klagot entek budine Gatotkaca kowe salah tampa picayu ya wis tak ladenani ora gelem semingkir tugel gulumu. Dikandhake Kakang Gatotkaca mau iki tenane ana macan. Yo, aku macan. Rasa seru-seru. Kowe bener goleki waireng. Waireng kuwi sapa? Waireng ki ora kuning. Aku nek ngaturi wa Prabu Kresna reng slirane ireng, aku nek matur waireng. Satria Kocel iki. Kowe sapa jeneng? Aku ora duwe jeneng goblok.
Kowe Antasena. Aku Antasena. Bener kowe arep goleki Wereng. Bener. Kowe nyikara karo Wereng tandingmu Antasena. Sing arep nyikara kuwi sapa? Aku mung kepengin ketemu rerembugan apik-apik. Macan iki ya iso rembugan apik. Kowe iki galak ora to? Ora. Nek diwarai ya kala mangsa iso galak. Aku iya. Aku iki nek diwarai kadang-kadang ya iso galak ning kadang-kadang ya ora. Yo tak temokke karo Wereng. Ning nek anti cilik kowe ngambus gedene kowe nubruk Wereng bareng mati karo Antasena. Wah ora, temokno aku karo pepunden. Gendong Bendarama Abimanyu nggih. Seda niki sinuwun. Keparunga dipun wulaken Kantri Puspita Wijayakusuma. Mongko aku wis ora duwe Puspita Wijayakusuma blai. Jur pripun niki mengke? Keneng apa? Ora ana sing ngerti. Ngene iki sing tanggung jawab niku bapak. Bareng dorongan Petruk gendongan. Jane kula enten sing ngancani Bagong ning meliper ten pundi kula ora ngerti. Kaya bangsat tenan wong siji kok. Kon ngancani Kakang ning malah meliper-meliper. Neng mburi kene dhisik. Oh nggih. Mergo ana sing arep. Oh nggih. Oh, Durabi Manyu wis. Tak gendong terus kene pokoke. Waton engko slamet ngono. Nah, teko akeh. Ondi, Gong? Lek sajen. Oh. Lah golek sajen. Kula sowan, Wo. Antasena. Ana apa? Ana sing arep goleki kancamu. Mbok yo kon mrene. Ta ora tenan ta, Truk. Urung-urung wis digoleki ta, Truk. Tak jake mrene. Dek-dekan, Truk, nganggo dawa apa nganggo rok? Ha kaya apa wae. Kancamu. Wewujudane kaya ngene iki kancamu. Oh, bener. Pancen kuwi lek goleki aku 4 dina sprene urung ketemu aku. Lah bener yen ngono. Lah nek ketemu karo Wereng jane arep ngopo? Arep mangan Bagong jane iki. Ora iso. Jerman Bagong iblis iki mangsa borong tak semanggake karo Yai Kresna apa mok kowe nyawang wujudaku kaya ngene mesti ora pangling karo swaraku Yai. Aku ruwaten Yai. Taman Senjata Cakra badal jatin wujud Prabu Baladewa Raden Setyaki.
pisan iki wae aku. Dolanan rembug karo Hyai Kresna. Sesuk ora tak baleni. Tanggung jawab Puspita Wijakusuma abot tenan. Tak rewangi aku dipateni karo Paman Durna klebu Dimas Tyaki. Matur nuwun sampun dipun ruwat mula Sukerta kula selak sumuk. Dados menika wau Kawa Prabu dipun sernaken dening Paman Durna mengkono critane. Lah iki Abimanyu kono. Petruk gawanan maji Petruk. Nggih. Pun monggo. Monggo pun kula dhaaken. Tak ungkulane Puspita Wijakusuma jeneng Puspita Wijakusuma dumunung ing tangan. Walu temain jati-jati teng walu. Abimanyu wonten ingkang adalu. Sing mateni sapa? Eyang Durna. Lho pancen iblis tenan Durna iki. Ora esuk ora sore ora bengi nek metu marai sial. Soal ngajeng nggih sesumbar kowe mati Abimanyu wadul karo sapa? Wakmu Baladewa wis tak cemplungke ana ing kawah Candradimukha. Apa arep wadul karo Paman Tyaki niku malah saya awon. Setyaki semudar ngoten niku. Kepiye? Setyaki semudar. Tyaki. Golek Pnitadara. Ngeget-geti Antasena bawa adimu gakno iki ana nggon bebaya ndak mengko kerang praiga wis kene nyu manjing stagen kene nyu nek aku kecekel kowe ya kecekel inggih ayo saman yo ndelik tak ndelik yo wis ndelik kon. Rene Gong, apa? Rendang. Mapan ana nggon plastik kresek kene. Padake gorengan. Kok mapan ning plastik kresek. Ayo kowe terus diawat-ati yo. Ana apa Petruk tanane Durna digdaya kok sinuwun. Ndul saiki maju dicokot getak bablas. Tumon sampean weruh Durna nyokot ru getak. Aku lagi udu mungsuhe
sebagai penonton agek Wayu Malik dicokot digetak. Cilaka. Sing dadi panggugat kula niku dudu sapa-sapa sino. Lara ati kula tesian. Ana apa? Kalih Bagong. Ampun ah. Wis kula ki nggendong Ndarabimanyu sing nggawa trama sing nggawa bantal sing nggawa klasa Bagong ki lembian. Mbok sakniki sampean etok-etok ngungak kaca pasan. Terus dawuh kalih kula Petruk, iki tandinge Bagong. Mengko Bagong tak celuke mrene. Mengko Bagong men maju ya men melu ngrasake diantemi Durna dadi Takona rupa Kresna tan tulus anyokra. Petruk Nun. Iki ketoke tandinge Bagong Petruk ning Bagong ra percaya. Sampeyan wau weruh nek Bagong ning kene, aku weruh. Yo sampeyan yo ngono. Semar kon mrene. Oh nggih. Gok. Bapak kon mrene. Mok ana apa? Galo entuk ndum-nduman dhuwit 20.000. Sekmu dititipke Petruk. Mangkat. Nih. Iki apa? Nih apa? 20.000. Kene karo dhuwit pancen. Kowe iki ngapa, Mok? 20.000. Ndum-nduman. Kakang Semar, mengke tak ngrembug 20.000 sithik. Nek truk cepet truk. 20 sing omong sapa? Bagong. Mau itu Dik, 20.000 sing nggawa Petruk. Oh, lah iblis kok gong kowe. Diapusi wah. Enten apa sinu? Kae tandinge Durna nek ora Kakang Semar. Wah, kelabrate. Semare koden prayetno sumure reseka balik ditiyoni gandayani teraku nek wangsulan jebling sulo ra urus kowe ampuh dina iki. Pancen lakone dina iki akeh durung ketemu Semar. Idak-idak dengan. Saka ragaku merga Semar. Konangan siaki dimbut-mbut aku. Ya, angger Prabu Duryudana tak jake bali. Cilik-cilik dina gedene sasi munggah ning taun. Budidaya pasti Pandhawa.
Durna Kendele Raja. Yaene nggo isuk-isukan. Kowe njaluk tak kapake ha. Ngadati nek esuk ki nek perang ming sedilit. Njaluk kapake kowe ha. Aku tobat Kakang. Piye? Aku tobat. Wong rung kapak-kapake kok wis tobat. Balamu wis tak balekke nang Pasetan Gondolo Mas. Janji kowe anggere kudu ngomong aku awas. Kumbala kene ya aku tak bali Kakang. Purna gatining carita Sinang Sirawadir bali sesundiran Ngapuranta yen wonten lepat kawula Iku sapa? Wasudara. Wah, ilang tak kedhepke Ibu Bedari. Padha sigegara belakno sampah. Waduh. Sa
sampurnane wahyu kowe dadi Desisrana tumurun ing kanugrahan jagat raya tata titi tentrem.